saking menjiwai anak lali sing digendongi anak emi ngoten ngene. Kamu diam, aku ngajari kamu jangan ikut-ikutan. Kamu nanti aku ngene kamu ming dagang konsentrasi aku tahu. Yo tak tes. Nuwun sewu Pak, kula tes iki. Iki wong Jawa asli apa Jawa KW? Yo Jawa asli. Pasangan apa belum? Makso. Kata-katamu ya. Saya boleh tahu. Saya rawol-wolan. Itu Pak gerakan cerita aku Bromo. Lah. Kulinten dasmu kowe kok. Ibarat kucing roh pindang ngokol-ngokol deh. Kok gak krungu. Meneng ah. Ya ampun aku juga ganggu. Ya cuk. Kamu. Oh, kodam kamu jelas. Tikus tuntung. Oh layak ya bojoku kan curut Mas. Lagunya apa? Ayang-ayang. Itu kan ada mojo lebih Sugeng Dalu Pak Dalang inggih Sugeng Dalu Mas Dodo. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sae Mas. Alhamdulillah sehat nyelang ngaten ta. Nggih pangestu panjenengan dugi mriki kanthi sehat. Lancar perjalanannya luar biasa. Wah, jenengan dugi mriki jam pinten, Pak? Wah, kula bar magrib pun dugi mriki. Berarti jenengan disiplin waktu. Wah, kowe ngene iki man kula ewangi bar subuh pun mboten tilem kok. Lah kok ngoten? Lah kok eling-eling tanggapan seneng. Wah, nggih, sami kalih kula. Lah nek eling-eling tanggapan seneng niku sami kalih kula. Lah nek ngeten kan perekonomian naik, Pak. Betul. Nggih ta? Iya. Cocok. Niki luar biasa niki teng dusun pundi, Pak? Mojolegi, Mas. Mojolegi istimewa. Saestu, Pak. Pripun? Nembe dugi mriki mawon sambutane saking panitia ketinggal guyub rukun. Betul. Sayuk sayekto kati, Pak. Ngeten iki. Piye? Sayuk guyub. Ampun dicernanen niku. Wah, repot, Pak. Lho estu lho Pak, dugi mriki kula wau medal mriku sebelah mriku Pak. Mriku ditutup des mobil langsung diarahke kali panitia. Panitia diarahke mriku ngiri. Ngiri mlebet gang terus pinggir kali mriki lho, Bu. Ketingale kula badhe dijegurne mriku ketingale. Ora masalah wong kodhok ya iso nglangi no. Iya jelas. Betul. Iya capek. Wah saestu kula remen sangat. Bahwasanya beliau-beliau menghargai kita juga menghargai Pak. Nggih ta. Remen piyai mriki ugi ngoten niki Pak. Niki istimewa. Atase dusun kados ngeten iki kok saged gelar wayangan terus bintang tamu luar biasa. Tepuk tangan kangge dusun Mojolegi. Betul iki. Niki nek mboten masyarakate guyub rukun terus sayuk gelem urunan lho. Urunan mboten Bu? Urunan Mas. Urunan tujuane urunan iki siji Bu, namung nyenengke jenengan urunan kangge piyambak jenengan, pokoke sedaya kangge jenengan. Mboten kangge perangkat-perangkat mboten. Nggih ta Pak nggih? Nyatane acara ngeten iki nggih saged rame guyub rukun. Jenengan seneng napa mboten Bu? Seneng napa mboten? Nek jenengan seneng muga-muga niki tanggapan saulan ping pindho wayangan. Setuju? Yo karek jenengan gelem urunan apa ora ngoten wae kok sok. Lagi ngoten nggih Pak. Betul. Nggih dangu mboten panggih jenengan pun ping kalih kula panggih jenengan. Jenengan lek ditanggap teng mriki pun pinten Pak? Kula ke tahun 97 Mas. Iya sowan mriki. Berarti sing babat dalan kene ta. Berarti jenengan pun pinten 24. Oh nggih niku pokoke kelong 6 sing 3 tahun corona sing ping 3 digenteni dalang liya. Berat mboten napa-napa, tapi kan badhe niku tesih jenengan melih. Tegese niku penyegaran ngono lho. Nggih. Berarti jenengan termasuk membre Mojolegi. Menawa ditresnani kali warga mriki. Nggih ta Pak? Itu yang jelas. Nggih nyuwun sewu Pak. Dalem. Enten kewan. Dalang kok dikai ibu-iburan ku dalang apa to jane? Kuwi ngono ku ya permisi sak durunge ke mak blek ngene. Ya kenging apa? Kowe iki ngomong Pak enten kewan teng klambi sampean kula liye nggih ngono lho. Lah kula iki wis adu ngangkrap kali jenengan kok. Awake dhewe kan wis kanca ngopi to Pak? Iya kanca ngopi lho ya banter-banter le. Lah kenging apa Pak? Bek ngene aku sok kaget aku. Lah jenengan rasane pripun? Mak bek ngono. Lah niku kersane jenengan tambah ngoten. Oh iya. Nggih ta? Iya. Kowe nyapa to Mas kok jawil. Tak ngomong ngono lho Pak. Kowe ngomong. Ya omong ya aja anggere omong. Omong gantian to bar kowe aku. Mawa desa mawa cara Mas. Paling gak ya omong-omongan ya diatur ditata. Kersane mboten duyuk omongane, gak tumpang tindih.
Lagi ngoten nggih Pak nggih. Ya kudu ngono. Dadi kepenak dipirsani kali warga mriki lho. Kalau ketok kompak dagelane Mojo Legi ya. Mojo Legi luar biasa. Bener. Ya, paham kowe. Paham ya. Nek pengen ngomong karo dalange ya gentenan. Oh. Nah aku omong kowe ndang mritir, aku ganti sing mundur, kowe sing maju omong. Aku tir kowe meneng. Meneng. Ngoten nggih Pak nggih. Wis siap. Kersane adil kepenak anggenipun ngomong ngobrol kali panjenengan. Betul. Nggih. Luar biasa dalu punika, Pak. Saestu. Wis pokoke napa nderek dedonga kagem sedaya warga mriki, mugi-mugi tansah pikantuk berkah barokah. Amin. Cinaketke rezekinipun tir. Tir kejaba niku Mas, yenipun panjenengan kala rawuh wonten mriki niki wujud kemanunggalan sedaya para warga masyarakat Mojo Legi. Tir leres Pak. Wujud manunggal guyub rukune warga Mojo Legi niki tersirat dalam dalu punika. Nyatane saged ngrawuhke jenengan kula sak sedayanipun ingkang rawuh teng mriki. Tir lah anane aku lan sampeyan teko kene iki Mas. Aku harus sampean didhawuhi supaya tur lelipur. Jangkepi Mas Komet, jangkepi hajat niate bersih desa sing nang kene iki. Iki digelar tiap tahun Mas Komet. Tiap tahun kudu wayangan. Tir. Nggih, soalé napa to? Wonten sedekah desa niki awujudipun napa? Nguri-nguri kabudayaan. Reksa bumi mriki bilih punapa bumi mriki pinaringan mulya subur. Tir kejaba ki Mojo Legi iki nek dieling-eling bener apa sing mbok andake Mas. Iki mung sak baris nanging ora kyosen nang genteng. Wayangan iki direjing kaya ngene, ngrawuhke komet dodok saka kono. Biayane piro? Jale ngono kuwi. Wadah lho. Wadah. Iya to? Nggih. Kamu lho kuwi. Ya nggih. Ora kedadi sengkuyung dipar panglipur sing becik. Kula Kang Saka kuwi aku sampean kudu matur nuwun nang warga masyarakat. Leres Pak, leres. Awake dhewe iki nggih tontonan nggih kedah dados tuntunan. Iya. Aku omongku kapan kowe omong Aku rung tir pisan kowe pindho. Ngeten iki lho Pak. Dalange bareng kaya melok tir ngapa to? Lah kowe kok malah nyeneni dalang iki punjere ning kene dalang. Alah lak bengi iki dasar biasane. Biasane nyapa? Kowe ora roh iki. Lah ora roh nyapa? Bakul ndok. Ojo ngawur, ngomongan iki Pak Dalang disepuhne wibawane dhuwur. Wani ndokmu rasa netes. Kok sondokku ki usane apa to Mas? Kok ngurusin ndok iki apa lho? Lah aku saking akrabe. Pak Dalang ki sesepuh disepuhne. Wis terus. Lah kok mbok omong bakul ndok ki omonganmu sing gene lho. Napa leres to Pak? Leres. Iya. Anu biasane ngoten niku ndok asin. Alah kok ngurusin ndok asin barang nyapa to? Aku takon lak sisa. Kowe ki sir tuku apa njaluk? Mboten nggih. Nyuwun to mrene. Pak Dalang niku ndoke wah suwae sae, Pak. Sae. Piro ndoke? Urung. Teng Mojo Legi niki wah luar biasa. Salah satu dusun ingkang sangat maju. Saking maju gak ngerti. Ya kowe omong dhewe, Pak Kirim sampun rampung ngono lho. Pak Kirim pun dinano to, Cak. Wis dikirim. Ampun titil. Oh, mboten. Lah teng mriki niki saking majune, Pak. Niki iwak mboten purun teng kali. Loh, lah kok ora gelem kali? Saking majune dusune kok. Maksudnya? Iwak nang jeding. Kok iso to ora percaya ngene Pak Di? Aku arep pipis kok lho lah kok ngene. Terus ngelap kodi. Kowe ape pipis iwak nila ning jeding. Piye? Kliwar. Lengos. Nila kuwi ngerti aku kuwi lho. Lah terus aku ya tak juline meneh nang nila. Wedok lho umume nang nila. Iya. Lah lanang no kalau ya wanto. Nang nila wedok. Nila wedok. Bener. Lah terus sida pipis kowe? Gak sida. Lah nyapa? Ya diwakili nila iki mau. Kok ngurusi nila ki iwak kuwi ora masalah kok iso. Niki enten apa, Pak? Lho, kok enten apa piye to iki? Nanti piye nak anu kan jelas wonten adicara bersih dusun kados ngeten niki lho Mas. Iya. Atase dusun niki jumlahe nyuwun sewu. Desane benda ya to? Desane benda. Pak Lurah rawuh nggih? Rawuh. Itu di Pak Lurah. Alah Pak Lurah menika Wilujeng Dalu, Pak. Sing pundi? Itu lho Wilujeng Dalu Pak Lurah. Nggih, Pak Kades Wilujeng Dalu. Nggih.
Nggih, wis ngerti to? Wis to ditanggap nyuwun sewu, Pak. Wong nek ditanggap sing gadah damel paling gak yo ngerti kalau pucuk pimpinane pejabate kudu ngerti. Lujeng dalu Pak Lurah, Pak Kades nggih. Sing mbok sing cetok aku yo jeng golek sinyal ngono. Padha raro mbok omong raro. Kita ini kono yang manduk gak Lurah. Pokoke anjir sentuk ya Lurah wis to kosong. Sementing kene iki Pak Kasune. Lah nyapa Pak Kasune? Sapa to? Hah? Ora ngerti. Pak Kasun ora ngerti lho. Menika sesepuh pine sepuh. Kepala dusun kene iki lho. Lho iya to. Sapa? Pak Saifuddin. Nggih, Pak. Hah? Pak Saifuddin. Nggih. Jenengan iki dunung mboten saya kula nggih mboten. Nyapa roh wonge sampe ra ro jenenge. Lho, menika sing penting niku kok iso Pak Kasun lho. Lho, sing penting niku mergo sing pun nanggap ngoten. Lah nek ki teng dusun berarti bendone kan desane kan urung ngoten lho Pak Lurah. Oh, niku. Lah nek aku sing penting ya ora kuwi. Apa? Sing penting ya Pak Fuad. Pak Fuad sapa? Pak Fuad iki sing nyekel bendara. Iya. Lah kowe enak cair oporane karek Pak Fuad lho kowe. Kowe pengen mulih kok kene merongos prekone mang terus geblak omahmu bodol. Lho aku nyantai Mas, aku tanggapan ini mau anggap aku butuh duit ngono. Ya. Aku sekedar hobi ini Mas. Wah. Berarti nang kene yo Pak jenengan nyekseni nggih. Sing penting nggih tiyang Mojo Legi niki padha mesem guyu kula seneng. Marem matimu, kepuasan tersendiri. Berarti rene iki ora mikir bayaran. Blas gak tak pikir. Golek dulur sing akeh. Yo. Oh, berarti mulai nek ra dibayari kowe rasa takon-takon. Nah, masalah kuwi wis dipikir-pikir panitia sik lah. Kira-kira Bojonegoro Kediri ora dibayar ki sarura. Yo kan gak penak. Awake dhewe rasa mikir, sing mikir panitia. Ya. Pancen nek omongane bekas maling nggih ngeten iki, Pak. Lunyu, omonganmu ki lunyu. Lunyu ki modelmu mbok yo salam sik sing becik sing apik. Dadi warga mriki ki ngerti, mau dirasani. Nyuwun sewu Pak dirasani lho. Kalau dagelane sing komet sing dodok kuwi nek modele yo lemu nek yo putih kuning resik ngono. Nggih ibu-ibu tang mriku lho sing niku napa niku sing ngadang sing masak. Kok dodok kuwi kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok kaya kirun ngono. Kuwi yo dirasani lho. Aku iya. Sing kancane dodok kuwi lho kok kaya kancane kirun ya. Kaya sapa? Kaya napa nggih to Pak? Jenengan nek nyawang pripun? Aku ya cara muni ngono ya ora setega itu lah. Mboten tega nggih. Mboten pantes. Nek jenengan napa cara mau? Ayo nek daleme abahe kirun kae kono rono nek kono. Nggih. Ngarep ana recone. Nah, itu salah satu di situ. Wah, aku ya padha ae. Padha wae piye to, Bos? Kale kok reco. Lah ora. Ya rasa nesu to, Rik. Ngono kok mbok nesoni apa to? Ada nek kata-katane Rik. Lho, sing ngomong Rik. Ngono nek aku. Lah kowe ora. Lho nek ora ya rasa nesu to, Rik. Ya nyapa? Ya Bu. Lha kan nyaku Bu kebu. Lho malah ngaku. Aja ngaku. Lu Mojo Legi ngerti. Wah kebu kae ngono. Asem balik aku dhewe ya. Kebu kae buntute dawa. Lah aku buntutmu ndek salah tempat. Cek piye omonganmu sing genah lho Mas. Ya gur sing gur piye tak tapuk tenan kowe kok iso omonganmu sing genah lho. Heh? Ya salam sing genah. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa penonton yang hadir sing mirsani ringgitan dalu menika wau pun dijumlah kalih Pak Adi ketua panitia kisaran 7.526 jiwa. Kurang lebih lho Pak. Kurang lebih. Jenengan mboten ngetos to jumlahe? Mboten. Mang tawau disajangi ngoten. Nggih. Jumlahe sampun kathah. Memang ya alhamdulillah semene kae. Nah nggih. Niki napa to? Bilih punapa warga mriki dusun Mojo Legi nika luar biasa. Tasik demen kalih budaya kabudayan Jawi. Jawi nggih Pak nggih. Niki nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Iya. Tegese nggih nglestarekne nggih purun nanggap. Bilih punapa lah sing rencang-rencang ngeten kados kula jenengan kan akhire perekonomian naik iso tanggapan melih niki berkat sedaya warga
napa menika Masyarakat Mojoledi. Luar biasa, matur sembah nuwun nggih Bu nggih. Kula dongaaken mugi-mugi sedaya ingkang rawuh tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringana sehat walafiat Allahumma. Amin. Mugi-mugi tanahe subur, tanemane makmur, hasilnya kathah melimpah Allahumma. Amin. Luar biasa kompak-kompak warga mriki. Mriki saged tinggi patuladan panutan percontohan kali desa-desa lintune. Leres, Mas. Dusun-dusun lintune. Nek omong sing hati-hati. Lah nyapa lho? Mugi-mugi pananane kathah melimpah. Ya kuwi lak munggumu apik. Dari awakmu kuwi apik. Lho kuwi dungo apik to, Mas? Iya, kuwi nek sing duwe sawah, nek sing ra duwe piye? Kentelongso lho, Dok. Panen apa? Walang. Muga-muga pananane kathah. Sawah ra duwe kok panen. Yo ndongakno sing lengkap wong donga ora kulaan lho. Lho ora kulaan piye lah terus dongane piye sing becik? Mugi-mugi kang gadah sawah panenane kathah melimpah, sing boten gadah tumbas. Lah, sesat kowe. Sesat piye wong ora duwe kok tuku kok gak oleh lho. Lah tuku ki nek wargane duwe duit lan nek duwe duit mbok kon tuku nganggo apa? Ayo utang to. Wong kok mau mikir. Oh, bangunan bank bangun kaya ngono ki nggo utang-utangan to. Jenengan nggih kata Bu niki ilmune ilmu sesat. Lah wong kok kon utang bank ki lho. Wong ki ilmu yo apa anane ya ta awake dhewe lesu kuwi butuh ya mangan. Mangan to turu. Nek ra duwe utang. Lakone ngoten nggih Bu nggih. Padha. Sik ta. Lah utang ki lho nek nyaur terus piye? Lho, wong utang ki wong dhuwit ora dhuwit. Ora duwe duit. Lho ora dhuwit kok mikir nyaur. Ngantel. Lah nek ditagih pegawai bank piye? Semantap watu ndasmu kowe. Sik tak omongane gatel gak penak iki. Semoyo. Lah nek ditagih pegawai bank Semoyo lah. Ah. Gawe no wedang. terus mbuke racun. Jajak lho. Kowe ngene iki jenenge wong ra duwe isin, utang kok ra gelem nyaur karo ning gone bank iki kudune isin. Ora iso sing ra diisin ya pegawai bank iki. Tapi pegawai bank gak isin. Lah kuwi ditagih seminggu ping 3 lho. Ora tau tak kei kok ijek teko terus. Ora diisin ta pegawai. Piye bocah ki lho piye? Piye apane? Celokot, celok. Apa ngok? Wong utang kuwi nyaur pegawai bank kuwi nagih awakmu ki kewajibane bank nagih kowe. Nyaur ki nek duwe dhuwit. Aku kan gong duwe. Lah nek ditagih, Ya semoyo. kowe biyen apa metengmu nyidam pring Idam gedek lagi. wong ora duwe isin. Kowe njajal kono salam sing apik sing becik. Lah kowe wis mo. Lho aku kan duwe omongan dhewe. Kamu sebelah kene. Aku sebelah kene. Aku sebelah kene sing aman. Lah nyapa kok aman? Banyak bapak-bapak aku seneng. Lah. Ya kuwi sing kliru kowe. Aku gak anak ibu-ibu iki ijek apik lho, iki wayang. Selawatan iki tau to. Lah nyapa? Ibu-ibu manggon nguwarep kabeh. Ki sing paling ngarep dhewe iki padha gendong anake karo ngemiki. Selawatan kuwi usul padang bulan karo ngemiki. Ya to wong ora ngerti rasa sadar saking menjiwai anak sing digendongi anak mik ngoten ngene. Aku Lah nyapa kok ngono? anu lang golek ian kan Golek apa? Golek apa? Golek puterane. golek mik lho. Golek mie piye anake? Ngono ki ra sadar lho to. Ngono lho. Padang bulan. Anake piye? Wah, pola aku mubazir Lah, kaya. Ya ngono kuwi kaya tuturi to. Yo, piye to piye ngono lho. Yo nganu keren yo ah. Kok gorene yu lho kok iso omonganmu. Lah kene dia ngolak. Ayo, nah piye? Dan kok iso ngelak lho. Ini kanggo anake kok kowe pengen melok mie barang lho. Lah ya kan sehat to. Lah bayi sakdo kowe gak ngentekno mie boke to piye? Dek iki arepe niru bocah cilik meng. Bayi lanang iki biasa to, Pak. Dek emang lho arepe apa niru sing ngene. Lah piye? Kan mboten pantes jane wis Lek ketua. lanang ora apa-apa. Lah kok iso ora apa-apa? Lanang iki mbok ngantek tuweke ya tetep jek. Nih. Kowe kok wis seru. Meneng ape salam. Iya. Wabarakatuh. Alah, iya apa tak tapuk tenan kowe iki. Kowe iki piye to nyuwun sewu Pak, nyuwun sewu ngeten iki lho sing tak gedengi komet ngeten iki lho. Dipirsani warga mriki, mojo lagi piyayine gadah semangat apik-apik bagus lembah mana ora enek kurang cacate. Opo to sing kurang kowe karek salam toko malah. Iya. Kaya kucing Ngomong ora ngotot-ngotot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. bocah potongane kaya pentil ban ya gowedi suarane.
Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalam. Nek wong mukadimah ganggu kok iso ganggu piye ta Mat kowe kalau sing gak kowe sambutan. Sing mbok omong kok gak bener. Gak bener piye iki? Kata-katamu gak bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Maca dulu nek. Maca dhewe gundulmu kuwi maca lagi. Enek salam apa padha cengengesan. Cengengesan perkara kata-katamu gak bener nggih Pak nggih. Sing bener piye? Kowe iki salah sing bener ngene lho nyuwun sewu. Aku isin dipirsani ibu-ibu sing kaya ngono wis kene iki kaummu apik-apik kok menyang. Sesuk yo butuh kok iso. Asal isik tak ajari isik baru nanti kamu nyusul. Itu paham dah? As-sholatu wasa komedi, ya ampun. Ini apa tuh? Kamu diam, aku ngajari kamu jangan ikut-ikutan. Kamu nanti aku kurang ini. Kamu udah ganggu konsentrasi, aku tahu. Rupanya kau genjek. Jenjang buat apa ini? Umi kok ganggu konsentrasi. Kan aku melihat. Ya. Kata mama itu aku nggak boleh diganggu. Kamu sirik ya sama aku ya? Alah. Kamu sirik karena aku putih kayak Cina. Cina. Ya pertonganmu tebok kadek. Cina wong iki mbok ngaca. Kowe mau ngaca nang banyu dadi sendok aku. Sendok ngantek ngepang. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambia. Ambia parang anbiya. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono. Amma ba'du. Burine. Para bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya masyarakat wilayah Mojolegi ingkang kula tresnani. Dalu punika kula bangga kalih panjenengan sami. Dene punapa? Jenengan sami tasik apa kuwi? Tasik kersa. Nggih menika apa kae? Nanggap ngeten-ngeten iki. Niki tak watak atuh ndasmu ngeten iki. Ampun pantu Pak betaku. Niki wujudipun jenengan matur nuwun kalian ingkang reksa bumi Mojolegi menika. Matur nuwun kalih buminipun dene jeneng cacah. Dene rintenan dalu panjenengan sami menika pados pangupa jiwa teng Mojolegi niki. Kita Bapak Ibu nggih. Mekaten ingkang saged kawula aturaken tentang apa isine iki apa? Ora enak isine. Ora isine Sambutan ki mbok ya sing bermutu. Sambutan sing bermutu Pembukaan dhisik terus isine apa, terus ngajak apa, terus ditutup nganggo semangat ngono. Lah leres napa mleh nyuwun sewu Pak. Sakniki niku budaya Jawa nggih to. Budaya Jawi niku sampun tergerus oleh budaya-budaya asing Pak. Contone mawon anak-anak zaman sekarang Pak. Kurang dibiasakan basa Jawa sing becik. Akhirnya kan dadi bocah sing gak duwe sopan, gak duwe adab gitu Pak. Upamane nyuwun sewu lek kados anak kula kan kula ajari terus basa Jawa krama sing halus. Iki lek tak paringi dhuwit, nggih matur sembah nuwun Bapak. Lho anak kula ngoten mboten kados anak ini ki umur 3 tahun wis diparingi arak karo toa. Ngono ki kayak ngajar sing elek Pak. Biyen. Lah nyapa? Saiki bir. Loh, anak dikek bir bocah koclok kowe iki. Ya padha ae kok iso. Mulane basa Jawa, basa krama niku kedah diuri-uri tenan. Kowe apa iso basa Jawa sing apik? Ya iso to. Kowe Jawa apa ora? Cah Jawa. Nek tak Jawa tak tes. Nuwun sewu Pak kula tes iki. Iki wong Jawa asli apa Jawa KW? Ya Jawa asli to. Papa Bangkok. Oh, Papa Bangkok. Bangkok. Thailand. Ora ya pitik. Kowe ki anak apa to, Men? Wah, teko pitik barang iso. Kowe sing Jawa, aku sing Indonesia jajal. Nek kowe trewong Jawa iso basane Jawa sing apik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami. Duh. Kok iso sami iki? Wong Jawa iki salame wis ngono kuwi. Oh iya ya wis gak apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu, Pae-pae mboe-mboe. apa met basa Jawa krama kok sing Bapak-pake. Ibu, Mboe.
Bapak-bapak, ibu-ibu. Pak, ibu-ibu. Oh, nggih, bener Pak nggih. Betul. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pak, ibu-ibu. Saya di sini Kula teng mriki atas nama. dhuwur jeneng. Iya ta becah ki kotrok ketoke. Aku nirokne awakmu lho. Atas nama, Atas sing dhuwur. nama, Jeneng atas nama. dhuwur jeneng. Oh iya. Ya bener ya omonganmu. Lah iya. Atas nama Dhuwur jeneng Bapak Kepala Desa. Pak Endas Desa. Loh, wakuk tenan iki Pak Kades iso mbondak Tapi kare awakmu. Kare aku piye to kuwi omonganmu blarat teko ndi? Bapak ipake. Terus Kepala. das Lah iya. Desa. desa. Lah iya. Bapak Kepala Desa. Pak Endas Desa. Pak niki lho Pak, dicekel Pak. Mboten Pak niki lho cekel riyen. Ngono kok neso. Akan memberikan himbauan Ajeng maringi awar-awar. woro-woro gitu kuwi. Akan memberikan himbauan Ajeng maringi awar-awar untuk seluruh warga sini kagem sedaya masyarakat mriki. untuk jangan minum gula terlalu banyak Ampun ngunjuk gendis kata-kata karena dapat menyebabkan amargi saged nuwuhake penyakit kencing manis. lara uyuh legi. Wih, kowe apa senenganmu ngombe kuwi to, Mek? Nah, kuwi kare awakmu. Lah dek iso teko uyuh legi. Kencing manis. Apa kuwi? Kencinge uyuh Legi? manis. Kencing manis? Lah iya uyuh legi. Enak. Gak. Dan saya di sini Ugi kula teng mriki senang sekali remen sangat bisa bertatap muka langsung dengan semuanya. saged tatapan rai, saged tabrakan rai. Tapi jane kau pepak tapi kok tabrakan. Ruwen-ruwen. Lah nyapa? Ketabrakan. Kaya mau sing maring hadiah bareng ya enek hadiahe. Apa? Sing maring hadiah kan ngenten Pak nggih, Pak. Nggih, door prize. Ada Door surprise. prize. Iya. Misalnya panitia, Iya. kowe sing Jawa, aku sing Indonesia. Iya. Saya di sini Kula teng mriki akan memberikan hadiah. ajeng maringi bebungah. Hadiah yang pertama, Bebungan kang nomor sepindah TV 1 in. TV tilik Wis tong karek manut sing basa Indonesia kok iso apa ora? tunggal in. Nah, hadiah yang kedua, Bebungan kang nomor kali rokok jarum 76. udut dom 76. Kok dedom. Enggak cangkeme jebar kabeh. Iya ben brodol ya wis. 76 kan ya nyor. Udut dom 76. Dan juga hadiah yang ketiga, Ugi bebungan yang nomor 3 burung puyuh. manuk anyang-anyangan. Apa Burung puyuh. Burung puyuh ki apa? Puyuh-puyuh. Niki lho Pak Dalang niki nyuwun sewu. Dalam. Betok napa niku sindene ya apik-apik sae-sae lho. Mas. Apik tanggapan. Lho, iya ora ngono. Mulane dicicip. 97 biyen tanggapan mojo legi ra ngerti awam. Piye sejarahe piye? Padahal dhewe. Pak Wawan ki? Nggih. Lah biyen nganggo piye? Lah wis cici tok sih dene. Lah terus wayange? Cici tok suwi. Pak Wawan iki Wayange sik kerdus. Lah kowe kok apal karo Pak Wawan? Apal iki takon kok. Takon tak kira kenal iki omonganmu kok iso. Ora. Kula riyen lek mayang 97 teng mriku lho, Mas. Teng pundi? Teng mriku sing sakniki sae bae bangunane niku. Ngancenge Pak Wong. Nggih. Nggih, biyen posisine setunggal ki bothok. Oh, Jenenge Pak Kasiono sakniki pun mati. Oh, alah. Ya, pun mati. Nanti saat ini. Nggih, mati yo terus. Jenengan ane tiyang meninggal kok malah guyu ki bangga ta piye jenengan? Sing kok kuwi lho. Oh, mboten Ngantos sakniki karepe apa bar mati urip neh ngono lho. Iku napa? Kok bar mati urip nek Lah jenenge apa? takon ya ora apa-apa to. Saiki mun meninggal. Ah. Aku takon ngantos sakniki ya mosok keliru. Mari kuwi sing takon ya sesat kowe mari dhewe Lah nek umpama urip neh ya mati siru. mati siru iki enek to mati kok suri kok siru. Enek Mas Do. Pripun, Pak? Kuwi kancaku ya saiki ya je enek. Terus kancane, Mbah anu kae mati lho. Lho, mati ya. Heeh. Lah kok ngangge ye nyapa? Lho, eling-eling ra tau mati kok mati. Wonge saiki je. Tasik. Ae, sing tekok ngono kuwi. Aku sing nabung. Walah, nggih cocok niku. Biasane ra tau mati. Biasane eling-eling ra tau mati kok mati. Niki saged pitepangan kali sidene jenengan, Pak. Monggo. Oh, nggih. Nyuwun sewu nyepeng mike anu, Mbak. Nggih. Paring asma sinten? Kula Selgi, Oh, Selvi. Nggih. Di dalam saking pundi nggih? saking Kota Kediri. Oh, nggih. Tasih sekolah napa ampun kerja ampun lulus? Sampun lulus. Lulus. Cita-citane sampeyan nek pengen dadi napa lho? Maling. Ibu rumah tangga. Kok iso maling pripun to Pak jenengan kok malah Ora. Berarti ibu Cita-citanya rumah ibu rumah tangga nggih. Wah, cita-cita mulia. Mulia Alhamdulillah. niku nggih. Alhamdulillah.
kok biasa piye to, Met? Biasa Bocah piye, seni kok? nganggo seni. Seni piye? Yo nganggo lagu ben semangat masyarakat ben ngerti. Oh, kae jenenge iki. Oke. Ono ae. Iki kenapa kok nyandur terus kate kamu? Kokone. Koyoke latah, Met. Koyone lho kok. Halo, Mas. Nyuwun ketipung, Mas. Dung, tak dung, tak dung, tak dung, tak dung. Pakai lagu ya, dung. Nggih. Saya Mas. Piye lambemu ngomong piye? Kendangnya piye mun ini? Ketak du. Ora. Aku lho krungu kok. Jenengan mireng, Pak? Krungu. Yuk ketipungnya, Mas. Delok ketipungnya. Tang. Kere. Kenapa enak? Apa ini kok? Kendang orang kok nyemoni. Saya nyemoni sapa? Nyemoni kowe lho. Nyemoni piye? Ketek ndut. Aja ngamuk lho, Teh. Aku ora ngamuk, Nyok. Ngono mbok gawe masalah. Ya mesti lagi nangkep kewan tok. Kewan ya kowe. Oh, Yuk, lho wong ngene kae lho. piye? Wong seni ya kudu nganggo. Oke, musik. Yuk. Yang ini siapa namanya, Dek? Namanya Dek Selgi. Kalau boleh tahu rumahmu di mana, Dek? Rumahku dari kota Kediri. Asik, geser. Ayo geser. Kalau ini yang imut namanya siapa? Aku namanya Rere. Aduh, Re. Rumahnya ini ada di mana, Re? Asliku Kediri kota. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan apa belum? Makso. Kata-katamu ya. Kalau boleh tahu. Sae rawulan. Sekarang Pak cerita aku Bromo. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan apa belum? Aja ngono. Ayo, geser dik. Ayo geser. Geser. Yang pirang siapa namanya, Mbak? Namaku Afi. Asik. Kok datar tuh, Mbak? Lah piye? Nganggo nada no. Oh piye? Nama aku Api. Oh cucuke ya ngono. Ya iya tambah ketok sensual. Bene kayak mentok. Entok nyosor kowe. Ya piye contohnya namaku. Nama aku Api. Pas api ini dia Api. Piye Nah. Bahasa aku. Apa mbok bungkem beneran. Yang ini siapa namanya? Pirang ya. Nama aku Afi. Kurang. Afi. Ayo, cokot lambene cokot. Lambene cokot. Lambe sing endi? Lambe sing endi? Ya kuwi lho. Teh. Anjen lambene pira to, Mbak? 19. Yang ini siapa namanya, Mbak? Namaku Afi. Kok cangkeme. Iya to paman dengan cangkem-cangkem. Lah iya, Ya Allah, Dicocokne. ya Allah. wong ayune kaya ngono kok cangkeme. Lah cangkeme dicocokne. Kan ngono kuwi, Pak. Kebiasaan ngono kuwi. Biasa sih. Rumahnya di mana, Mbak? Rumahnya enggak dibawa. Jangan dibawa. Nanti bekecot. Aku bukan bekecot. Lah terus? Keong. Keong sakmene, sawahe sak pira. Sawahe kudune luwih amba. Apa ini? Keonge sepene ta. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Iki ketake setrume gegeden. Iya. Frekuensi nih. Apa? Frekuensi. Kayak ngebrik ya frekuensi barang ini nyapa lho kok radio. Iso kadang pecaran nih. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Aku namanya Susi. Susi siapa? Awak dulu Susi Romperi. Apa? Lo piye? Betul ngangge nada napa Susi Dewi Susilo tari mau pari? Ferry. Kalau boleh tahu rumahnya di mana, Mbak? Rumahku ada di Blitar.
kamu sudah punya pacar, Mbak? Aku sudah punya bojo. Geser. Oh ya apa Geser. Itu bojo mbok sisa. Adanya apa? Anake wis piro? ngono lho Sok wolu piye? lo bar anake wis piro teko Bapake kuwi piro? Maksud bapak piro? Paling gak bapake cek mampu apa gak? Nek gak mampu tak genteng. Kowe ape lunyu? Ora. Ayo kowe ke bagianmu loro ke. Alah nyampet kok entek sisan lho pergo. Oh ngeten iki lho Pak, ngeten iki lho Pak. Wong mergawe bareng kok ora enek keadilan. Lah nyapa kene mbok takoki lho karek loro-loro diwu-diwu. Aku lho wis mergawe siji loro telu papat kok iso diwu-diwu piye Lah to? kae tak takoki urung karane iso jawab to. alah Kowe nyepele sindene Pak Wawan. Ora nyepele mrene wajahe kawak. Wajah awak itu enek to piye kok iso. Ayo jajal dhisik. Namanya Kae lho. kancane budal teko iki Iki tok ora Bahasa Indonesia, Inggris yo iso kuwi, sinden kondang lho Mas. Inggris, Thailand iso. Kondang. alah tak tuh excuse me. Weh, Inggris. Lah ndi kendane saya? Ayo iso yo. Excuse me. Yes. Mbak, what is your name? ora enek kok dawa menjore My nama alah Nuli. Ya ora. Awale ngono wong wedok ya awale cuek kok nek wis Indosiar. engko nek wis suwe-suwe engko mesti lanye dhewe mapan dhewe. Terusno. And you Ondi. Inggris kok di piye to, Pak? Aku Omah. makane kendangane ya gak adil. Bener lho. Aku dari Bung Cino. Mas, Wong Cino kok kaya tau ngono. Anak opo met? Kowe renon. Sampun geser yang sana. Lagi ape? Sampean Alah. kulinten gasmu kowe kok Ibarat kucing roh pindang ngokol-ngokol deh. kok gak krungu. Ngopo? Oh niku mbak tesih tengen kok ora krungu piye? Nyampet aku tak. Kalau nek budeng engko terai lho ya Allah. Ya wis dah jajal. jal Yang ini alah siapa namanya? alah bagus sih Meneng ah. Ya ampun aku diganggu. Ya cukup sayang maaf nanti saya kasih tahu. Kamu kan tidak kenean ya. Kamu Mbak jangan diganggu ini tuh malu-maluin. Maksudnya malu-malu. yang ini siapa namanya? namaku Anak Purbaya. Iya Mas iya. Apa lagi ya? Kowe kerasa piye? Kau meri. Apane sing kering? Daerah sekitarnya. Ayo terus. Kalau boleh tahu Iya. asal dari mana? Aku dari Tulungagung. Rasa Ya no sabun elek-elek. Kok sabun bareng yo kudu adus jadi Pak. Kudu adus. Ora ngriame iki ngono kuwi. Ora eling dawuhe mbah-mbahmu biyen. Piye mbahku ninggal. Lah ya mbahmu biyen kan wis meling. Ya, lek komet kowe kok somben dadi dagelan kondang, kowe kudu kuat imanmu, jaga imanmu. Masalah kuwi lho. Ya, Aku arang kuat. Sing putih riyen iki digadho. sing Matur. Sampun gaduh to, Mbak. Kok pikirane kok neruwenerno to kok. Mbak iki pikirane Ya kersane selain nggo mandi ya ben lunyu. apane? Sabun mi lho. Ayo disiarne sapa sing kemarin jumeneng riyen. Bebas. nyanyi Yo. Ayo ning ndi? Weno. Lah kowe sakmene kae sing mbok pilih sing ndi? Aku ndi masuk. Oke, aja siji kuwi. sing Lah nyapa siji kuwi? sing di Guala. sing di Tengno. Wis tekan nuk lek kasa. Jack, Bapak Ibu ada supaya berbahagia. Ya. Enak Pak. Niki sone napa Pak? Apa enak? gluduk audio Sesuai dengan namanya gluduk, suaranya sangat menggelegar. iya Oh ya percaya to. Loh, aku yo ora percaya, engko percaya kene aku musyrik. Oh iya. Kok syahadat neh. wah Cek 1 2. Wah.
Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam semuanya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Kosan di tak tapuk loh ini. Eko kok takok cirikis ngoten to Pak kok iso gitu. Eko kok ngurus. Lah nggih, selamat menikmati hidangan yang ada. Ada buah semangka, ada buah belimbing, belimbing, belimbing. Limbingmu akeh untukku garing. Gua liyane blimbing. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jeruk. Dan saya mengimbau yang di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Wek atau kecantol. wek. Eko teh ngono tuh Mas. Eko syariah. Syariah. Kok koyo bang? Kami jaga kesopanan. Oh iya becek. Hati-hati yang di bawah situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Luwo. Ya ampun. Kata-katamu horor kabeh apane to Mas? Sing sopan koyo Jadi yo kurang sih. Wong sakmene kae kok yo. Mari kita sambut but. Nah, lho Pak. Kowe menjebak kowe. Sing jebak sapa wong kowe tres sing banjur Aku langsung tok menyambut aku nyebut. Aku yang langsung. Ya jan nek Eko sing bener piye nek MC sing bener. Oke. Lho, lagi suara ngono tok suara sapa yo kae ngono. Iki saestu. Aku lagi muni yo ngono wis Walah, iki sing MC asli melipir. Wedi roh suaramu. Minder kok. Baik saudaraku. Malam yang sangat istimewa di Mojolegi tentunya. Kami hadirkan sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Ada siapa dia? Mas, suaramu kuwi sapik ning guyumu kuwi kegawan. MC orkes ngono. Kata-katane sing penting. Ya. Guyune iki sithik wae, aja dawa-dawa. Nggih Pak nggih. Dia aja kakek Ngono lho. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Malam sangat istimewa untuk Mojolegi dan sekitarnya. Ada kita hadirkan dari Kediri Show. Semak ning menjebol kendanganmu wae. Jarimu sithik wae. Kuwi yo kesithikean to Mas. Tegese iki ngene lho Mas. MC iki kata-katane guyune iki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Apa ora? Sedengan. Malah dicipok. Iya. Baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada sederetan artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya tentunya di sini. Ada siapa dia? Kita panggilkan satu persatu spesial untuk Mojolegi tentunya. Yo, sama-sama kita panggil. Raimu kaya mercon. Timbang kowe kok kresek. Sinten Pak? pun derek Mbak Ana sakit Mbak Ana Purbaya dados Ya udah selamat malam. Yo bendite kok iso kaya main dodol iki mah. Mbak Ana. Iya. Lama Ayang. enggak? Ayang. Oh, makasih Bebek. Iya. Lama nggak ketemu loh Beb. Masa sih? Kamu gimana kabarnya Beb? Baik, padahal kemarin loh. Iya, aku tuh orangnya suka lupaan. Jangan gitu. Itu yang gelang kalung yang aku belikan 3 kg masih enggak? 3 kilo. Iya, berarti kau minggat mah. Enggak kan tidak ya? Ingat. Kita kan dulu pernah pacaran. Iya. Kita jalan-jalan di pantai. Terus ngapain? Tulungagung. Kita kan bermain pasir. Berenang nggak? Patut Berenang. Berenang. Aku Iya. pakai pakaian itu renang. Kamu
pakai juga, pakai. Bikini. Bikini bottom. Bikini. Apa kok bikini Aku bottom? yang burimu. Kowe mau apa? Lah kayak aku sing golek kresek lho, Dak. Mbak Ana, Dalam. kamu ingat dah setelah kita renang kita kan ganti pakaian. Kita di itu kamar kecil kita ganti Iya. pakaian. Pakaiannya dilucutin. Dilucutin. Kamu nyabunin aku nyabunin kamu. Wayangnya langsung mesum gitu. Aku Mesum biasmu. Rek pikirannya sing jorok, Pak. Itu Mbak. Kita kena bergairah ngomong-ngomongan mbok sing baku kok. Namanya juga Padha ra klambene. Pikiranku teko ndi? Alah, aku dhewe padha. Coba Mbak Anda lihat tangannya apa ya? Bahasa Indonesia apa ora? Apa? Telapak tangan. Tepalak kanan. Telapak kanan. Bahasa Indonesia apa? Oh iya, betul Iya. kan? Ini setelah saya cek kodam, ini kodam kamu kupu-kupu. Kupu. Kalau aku sih lihat, oh aku kumbang. Jadi aku akan selalu ngentup kamu. Coba kamu. Oh kodam kamu jelas. Tikus tuntung. Oh layak, bojoku kan curut mas. Ini kerah terus. Was. Aku ora tau apik. Ora apa-apa. Kancamu budal ale-ale. Jenengan nyuwun sewu astane jenengan. Piye? Oh, caplak tok. Biasmu tak tampung kowe iki. Lah kakek milis. Kakek kowe ndok kasih. Ki rambemu wis sing genah kok. Monggo Mbak Ana paring panglipur diparingi setunggal kembang. Nggih. Napa niki? Wonten pamundutan. Ya. Nggih, monggo. Gerajakan Banyuwangi saged. Oke. Lah. Monggo geratakan gitu. Gerajakan. Oke. Kok jamu Mbak Ana apa sing dipilih monggo pun. Bajing loncat salam Kang, salam Napa wonten salam pramuka? Oh, salam pramuka gitu. salam kirong. Oh nggih, bajing loncat salam kerong kali ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Ayang-ayang, saja. siap. Oh, lagu Suter Baru. Ayang. Iya. Dalam gitu. Kalau ini Iya, jangan diganti ya A-nya ya. Sudah. Iya, jangan sampai Iya. Ini sama A. Iya. Ini ayang beb. Kok Iya. semut tok lho, Mbak. Salah lah padune ape demek kowe iki kok modus kowe iki. Reden apa tadi mau? A. Sugeng bisa. dalu dumateng Mas Tulkiem Mas Gawer. Sugeng dalu. Nggih. Ugi dumateng penyanipun Mbah lagi. Bung Sam. Marung Gubuk Kasmoro Parung sabar nggih. Kerajaan Barat. Oh, nggih. Nah niki Mas pundutane. Oh, ditane wonten ngersake niki nggih. Langsung dipinangkani setunggal pokok Nggih. setunggal yen Nggih. di mo. Oh nika Ya. langsung dipinangkani niki duet niki. Ayang-ayang. Napa? Ayang-ayang. Ayang-ayangan to. Ayang-ayang lho, ayang-ayangan apa sakit niku. Lah, oh. Dewa gede dawa. Apa kok gede dawa iki urusane apa? Ngene bapak moro tunggal. Terus? Terus? Mbak. Mbok pancing ae tekan tinggi lek dawa ngene bapak moro tunggal. Anu nek anu sing anu kuwi begadang ya. Begadang piye lagune? Suka iki lho kok. Ya monggo. Langsung. Oke, yuk disiarkan dulu. Yang mana? Yang ayang apa yang AA? Sama saya komen. Ada satu permintaan hadir di sini, kita kasih lagunya apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang untuk Anda, Mojo Legi luar biasa. Yo.